Arep omah malah dolapo kuwi. Dolapo jal. Ngerti kae cah. Ngerti kae cah. Dolapo kae. Dolapo. Tenang. Halo. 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 Jare pe lara ri. Kowe sing lara kok. Dolapo kae cah. Dulur apa kae kira-kira? Ayo rokno cah. Dulur apa? Yo bule. Ayo. Golek yu nah. Wis gak ana ka. Wis, antuk panas lho. Iki wedhe sik. Iki wedhe sik. Lewat dhisik. Bar blonjo cah toko rinso, tuku sambel, tuku tahu. Terus iki aku ngecuri rinso ya, kanggo umbah-umbah. Ben wangi cah, era. Yo ini gila kehidupan cah. Ini biasanya sak botol full ya. Ya kanggo pirang-pirang dino iso nyampe seminggu era. Penak ngono nak cair cah. Ono wangi-wangine ereng juga. Oke. Sarapan ya, sego padang, sego padang mas, sego goreng. Tahune newake dan jos sih. Selamat menikmati. Mantap lah. Kawinane Mbah Kaya, Mbah Kaya. Lombok ya, lombok. Enak ya lombok. Lombok pangan. Oh tahunnya. Pas, rasanya pas. Bumbunya meresep enak, bala. Ning di, apa ning di, Iki malah wonge lara iki wonge. Aku ngajak Lara iki wonge. Ta. Ah!